ayo semuanya ya. Hey. Kalau si Darmo gue kira ada percaya. Iya. Ora percaya ki. Lah ini ketemu iki nang Kudus. Ketemu iki Ning ndi kuwi. Seniman kuwi apike yen iso ngendi-ngendi sompan papan. sing nang ngene sitok. Napa? Seragame dalang diri yo duwe. Berarti kan sugih to, Mas. Wong sugih ya Den. Ada kan duwe ya Den ya. Dari sini lo butuh. Lah nyapa? Marane aku buta. Sering kan aku. Cacap. Sampeyan iso ngene iki. Pilih di Mas Krupuk. Mangan kuaci apa mangan poci Mas Krupuk. Yen kon milih dik, yen kon milih aku milih mangan paci. Pilih di Mas Krupuk. Sing cilik apa sing gedhi Mas Krupuk. Yen kon milih dik, yen kon milih aku pilih sing gedhi. Kok milih sing gedhi? Mesti kakean gizi. Gisine apa? Gisine iya asin. Asine sapa? Asine. Asine sapa boten gedeng gitu. Loh, asine sapa? Ibu dhewe. Ora Asine kamu sing gedhi. iya lali ya. Beng. Dari ke Mas Akbar. Ngaturi pamitan. Ini Den, kamu sama saya. Nah, dibagi satu-satu. Alah, kok yo karo iki. Tuh, Pak biasa ini. Wes ngene wae sampean kali Mbak Dini. Nah, Lah yo lah mau jare wis sing lemu. Yo kamu sama. Lah gak eling dek ini. Nah, Dek ini bar bubuk bareng. streaming ya bujuk dulu itu. Lho, sampean pas tanggapane nganjuk kan mampir nggonku bubuk bareng. Aku bubuk ning kamar, sampean ning kamar mandi. Nah, ngono kuwi. Lah wajan aku kayak pas mau dempol kan. ngono yo nekke kok. Wes ora sae ae, ora sae rono. Sing baku kiai kene iki sing penting bahagia. Sing penting seneng. Nggih. Tur yo kondur iki lek sare iso jemenake. Ya bahagia ora? Bahagia. Lah kok guyu ngeceng. Jadi wong itu kok gendho gendala. Ngono kuwi. Lho kan yo karakter beda to. Kalau wong lanang yo setidaknya menghormati ngajeni ora ngono. Ngono kuwi mari ra iso nek kaya aku iso. Wong yen lagi kandung ora peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe duit direwangi kridak-kridik jarene wis jodoh apa-apa kudu wong loro. Ayo sampean. Apa iki? Apa? Rabi teles kenek keringetuk Kuwi ngono keri-keri tur anget. Patu cilik arane krikil tuk Kuwi ngono keri-keri neng sikil. Patu pecah arane krisatuk Kuwi ngono keri-keri yang dibeda. Tempe garing jenenge apa tuk? tempe garing jenenge kripik Kripik. Kuwi ngono. Keri-keri. Sak plastik 1.500. Kripik lah artine apa? ayo 1.500. salu Oh iya wis. Ora muni potong Kok gak keri-keri lah, semua keri-keri.
tuku 500 tapi plastiknya terus dikek ning kuping geri-geri. Pinter ngelingan Oh, pinter. aku nek kata foto 500 bosok nek. Matur pamit dulu ya Mas ya. Oke, dawuh. Ada podang kuning dan tape gunung. Potong. Lah kudu manajemenmu iki. Dalang muni podang kuning kok kotang kuning sih. Lah iya. Apa itu Mas? Damo rabi. Heeh ngopo? Ngono kuwi nek bengi ngono kae tahajud. Iya no. Salat maos ya surat Al-Ikhlas Ayat kursi. Al-Fatihah ngono. Iya. Insyaallah kuwi ku mesti aku nek pengen ngenekne cawe kok. Iki penak ku Piye dene. caranya aku kok wis gene rong tahu. Kuwi maca surat Al-Ikhlas ping rasa kayak 500. 500 ya, Mas. Terus kulhu 500. Al-Fatihah wingko 500. Jadi surat Al-Fatihah, surat Al-Ikhlas wingko mesti iso ngenekne wong wedok. Ku nek nganti ra kena gawe surat tanah. Tekan surat tanah berang lho. Lah yo engko lambok ki raga kan mesti gelem kok. Berarti adol surat tanah berang. Iki PBB. Ya. Mana podang kuning apa tape gunung? Ayo. Tapi gunungnya tak jengkenge. Wah ngono ya. Denok sama ini. Ah. Kamu sama saya, Dek Sulis. Ya. Coba. Darane no. Padahal Sik tau, urung jamu lho. mandor tebu. Keluarga tidak romantis Ya ya. wis awake dhewe romantis dek wis rasa anu. Sing romantis ngono lho Mas. Romantis piye kamu kepengen koyo romantis piye? Lah aku ki gak keren, aku ki takon. Iya, tapi ya nadamu tidak seperti itu. Nadane piye? Sampun cuma wis, Mas. Sampai temawes Mas. Sampun. Wah, sing lanang. Iki kok dalam proses digleng kok dibatasi lho ya rumah tangga masing-masing. Iya, Mas. Oh, coba Berarti diganggu. separuh menengah ini Heeh. ini rumahnya Mas Kutuk, sono Mas Klidik. Heeh, dibatasi. Siap, Heeh. siap. Ayo. Nanti, nanti. Heeh. Oh, alah katarak. Gitu. Lah wong awe kok to. Ayo, Mbak Sulise, Mas Klidik. Keluar yen. Ayo, jenglengane Mas Klidik. Ya. Mas Kritik siap to menjengkleng. Terus ake atiku wedok. Iya. Oh ya bubuk to ya. Nyinden kok kon bubuk. Ya ini ya iso golek duit SPP dhewe. Yuk, Mbak Sulise, heeh. Saben bengi nyawa Yeah. Simple, Wah, nggak perlu banyak gerak, tapi Iya, surprise. enak. Surprise, penuh dengan kejutan. betul. Surprise. Surprise. Lah kok sing kucingnya Enak. Ayo ganti rumah tanggane kene. Anggo surprise. Ya. Surprise. Jangankan surprise, kamu nanti saya kasih surprise. Ya. Ya, jenglengane. Iya. kok sing rong. Nyapa. Urung. Urung ayo nyanyi nyuwun mi. Kok seto? Mi kita tegese halus kamu minum. Kategorimu lah aku ngene, ngene ngene. Lah aku ngene berarti ngene. Saya mau Mas berarti. Loh, mau Bu? Mau Bu. Ngene banget. Asem ya. Saru patus. Ya. Kejadian gini. Ayo Mbak Dingo. Yen memajang hamba garo janur kuning janur kuning janur kuning janur kuning hey janur kuning hey janur kuning hey hey janur kuning janur kuning hey hey janur kuning hey hey janur kuning hey hey janur kuning hey hey janur kuning Yo. Ayo. Awas. Yuk. Sing lanang modele kaya wetok lanang. Sing wedok ya kaya wetok wedok. Hei,
Karena si Mika janur kuning, janur kuning wis bek. Gimana ya? Anu ya diglenge gak ibarat. Kurang elegan. Kayak Mika kelana karo Mika betul. Si Mika wis janur kuning. Gimana ya? Ya pengen kompak sebenarnya kompak aku. Kalau kira Berani, kompak, berani. si Mika wis sing lanang dan wek. Wek mudul kewer. Kasih matur. Hei, lunas. Wes jumlahe 1000 sanwi 100. Sing kewer kan kayak makeup lho. Konotasimu. Jadi wanita itu mbok yo sing halus. Nah, di mana jasa Pak Sule saya dicontoh dengan Mas Liti. Halusan jawab. Sing halus ya, Mas. Ah, ini kasar. Oh iya. Berak sing kasar. Ini ya, mentoki gak iso. Aduh padepan ra iso. Aduh brutu. Sing adu bulu kiri goblok. Potong. Ora nyapa ngomongane kono ya. Ya. Hei, kamu jangan sampai terkontaminasi. Betul. Enggak mungkin aku kan malu. Bernyanyi. Bernyanyi. Ya. Itu lek kabeh ndodok keturun kabeh. Bernyanyi ini. Bernyanyi ngene ada gue tak turu ya. Halus kok. Halus. Kalusan. Ngono. Ora perlu dadak. Apa wes. Dokter kasar ya. Iya. Iya. Aku suka yang kasar. Oke. Loh, di rumah Budi ya. Yo. Kalau kita jalannya gak pingin toh. Enggak. Masa jangan menjegleng aku. Oh lah nggak apa-apa milenial kok. Oh, enggak apa-apa ya. Bebas. Ini golek sih, ojo ngeroyok kancane. Enggak. Saiki. Lah wong sing lanang wis koyo ucok bakal ngono kok. Ya. Sisi gila lah. Kalau bojone kok Matono. nikmatono enake kuwi. Kudu disyukuri. Enak iki. Terus bojomu kan ngono. Bojomu kan terus ngene terus. Soalnya ngene, posisi ini ki enek sing seneng soalnya. Sing gampang. Sing gampang lo bojomu ngene lho kok rokok yo. Ora tau lo sinten ini. Ora sinten ini rokok terus. Iya terus. Iya. Merasakan sabratan. Yo.
Ajeng, Nggih, Mas. sesuk meneh Piye, Mas? yen Kang Mas Jengkleng lapar dadak. Nyapa? Aku punya kaki. Kamu kan terobos. Kaya cak bungke kon iki. Ayo, Mas Be. Jalange kok ning kaki. Aku tukang patri. Kok yo piye ngono lho. Lah piye, bukan piye? Kok kene ki omong-omongan. Piye? Ngomong ki piye? Lah aku bukan ginjal kan iki. Iya. Hah? Aku bukan jengleng. Iya lho. Aku bukan jengleng ono. Eh. Ya. Lho. Masane juga ora mani ngono. Kang lho. Ora piak-piak. Aku jengleng sapa? Aku. Tantang lho. Ora, aja. Jengkleng ngono. Piye jajak? Nek sampean jengkleng ki sukses, berarti sok gandenganmu kegenjleng sampean mesti sukses. Ono. Sing gagah kok dalang koyo kencing manis iki, Cak. Sing gagah. Posisine piye to? Piye? Tonton sik. Wah, ini lho. Nek mlaku piye nek mlaku? Ini lho, jajeng. Lho, dalang iki Bukan ketoprak aku ya. Sithik ngono ya. gagah kok. Ono. Ah, cok. Oh, dur. Iki katamu ki impor iki. Lu lemotku mesti ngaul-ngaul. Yes, jajak. Gagah ngono. Lah. Ah, kurang cakrak. Dodone maju. Nah, dodone maju. Mundak sithik. Mundak sithik. Nah, Ah, ngene apik iki nek disoting malah orang sangit. Jajal ayo. Ayo. Panas udan janjine piye Mas janjine piye Sing ngkon joget iki sapa? Ya jare ngongkon mudeng. Jenggleng kok. Bagus sih. Pengen aku jalanku. Langsung jenggleng lho. Turun dah. Aduh. Layano Pak Bayu-bayu. Lan jenggleng. Kurang piye? Kuwi cara wedhus lu nyringkil. Kurang piye? Lu gagah wong lanang. tontonan sih. Tundang. Gagah lho. Kurang piye? Nek piye? Gak beda nek kulo tak doh. Napa, Mas? Bareng nggih kelas putih. Piye? Jenggleng ngene. Nggih. Kayak pocongan. Tekan matamu. Potong 500. Piye aku bukan piye iki terus iki. Sing bergagah lho. Sing terus iki. Iya lho, Bos. Aku sebulan ambek mau. Loh, jalan di gotos kalau yang bau naon lho. Sik, kayak ono gunungan tengah. Ono. Kayak gunungan. Ono. Aku nek wis ngene iki malah berdagang lho ya. Berdagang lho ya. Dalam ning kono. Sementara. Hmm. Ayo, jajak. Ono. Yo. Yo. Panas. Wah, modele semira kabur ngono ki. Ana sultan. panas udan ring sayang Mas untuk nek joget aku ndelok tangane ngene kelingan Mas Mondol. Kowe apa disiane radio? Apa siane apa? Aku siane masjid kok.
Ayo, Wes, oh, kudu ana mbok ndreng. sare dhewe gelem ngadeg. Oh, dikare. Si gagah. Oh, dirokne kok Oh, potong. njukit. Penyanyi kok. Ya iya, po. Oh, iso. Ganceng nih. Iku dalang loh. Dalang lho. Dalang tapi saya itu sebagai komedian, partner kerja itu ya setidaknya itu saya itu berbicara yang realita. Begitu jadi orang wedok gini. Aku lah sih, orang wedok agak seneng. Mantep lah kamu. Sama jadi gedaan toh. Napa? Gak ngabangin. Ayo terus deh. Oh, iso. Nadyan Nadyan wadon
Apa? Kayak enak. Aja sing kalau aja sing lho. Sama iki bojoku lho. Lah iki lho. Sampeyan ku ora tak biatok. Kowe iki yo nek